the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me now. No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do, I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart. The beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to me now. You are the light and I will follow. You let me lose my shadow. You are the sun, a glowing halo, and you keep burning me up with all your love. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pamirsa, balik malih kali kula Nur Aisyah ing acara warta HKTI setunggal. Kula teng mriki badhe ngwartakaken warta ingkang judulipun perampokan. Perampokan kasebut kedaden ing Desa Sidamulya RT Kali RW Gangsal. Perampokan niku ngakibataken kerugian korban ingkang kathah. Kula teng mriki sampun kahubung kalih reporter Nur Apita ing lokasi kedaden. Reporter Nur Apita, monggo ngwartakaken warta menika. Nggih kula niku mriksani tiyang kali bolak-balik teng ngajenge ngene Bumayang niku tak kira sinten kadose kaya mencurigakan teman niku lah. Terusan nggih tak kira saudarane Bumayang napa sinten, jebule malah terus perampok. Ciri-cirine pun kados pundi? Nggih mboten jelas lah, mboten gede dhuwur napa nggih? Nggih kados niku lah, mboten ngertos kula. Asmanipun sinten nggih, Mbak? Kula asmane Bu Ira. Kepripun perampok saged mlebet teng daleme Bumayang? Waktu niku kula sedang pedangan. Omah kedadeane sepi. Anake majikane kula sek sare, kula sek masak, terus majikane kula sek kerja. Kula mboten ngertos. Terus kula kan dibekap kalih napa niku kalih perampoke. Terus barang tangi kula ruang tamu, kamar, pedangan sampun belarang-belarang mboten ngertos. Terus emas, HP, terus handycam niku sampun mboten wonten, Mbak. Sinten mawon tiyang teng dalam waktu kedadian niku? Pas niku kula kali anake majikane kula, Mbak. Sing dados korban niku sinten mawon? Sing dados korban niki anake majikane kula niki. Niki sanging mboten bisa napa mboten kula napa lah kula mboten ngertos, Bu. Empun dibekto teng rumah sakit. Dereng. Terus polisi sampun nyiasati? Sampun. Enten barang bukti lan barang-barang sing dicuri, Bu. Majikane panjenengan niku sampun ngertos kedadian niki? Sampun, majikane kula sek wangsul teng mriki, sek teng perjalanan. Oh, nggih kados niku nggih. Nggih, kados niku matur nuwun sangat nggih informasine. Nggih. Niki barang-barang ingkang dirampok wonten laptop, wonten arto, jam tangan, kamera, emas, dompet niki kartu-kartu ATM kali HP. Niku wonten ladingipun, wonten. Niki perampoke kali sampun ditangkep lan dijerat pasal selikur ayat kalih si moninipun perampok kan kali kekerasan. Perampok niki bakal di penjara pinten tahun nggih? Gangsal tahun. Gangsal tahun? Nggih. Nggih kados niku apa ya? Nggih kados niku warta perampokan Desa Sidamulya. Sekap semanten
Warta dinten seniki kalih kula Nur Aisyah teng warta HKTI setunggal. Sugeng siang pamirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.